senengan. Kaping telu asih bocah cilik-cilik marang sedulure sapa? Kok ini bangsaku nyangge miki iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek-cek kene. Wilujeng dalu dumateng para tamu undangan, warga masyarakat Waung, khususipun keluarga besar Bapak Susopo iki, Pak. Susumilek. Susopo, Mas? Suyatno. Bapak Suyatno kalian Ibu Srini. Ya, bener. Anggenipun dalu menika nganakaken tasyakuran hitanan sapa? Kanten ngunduh mantu. Oh alah, ngunduh pelem mantu. Ngunduh mantu Mas Rizal pikantuk Mbak Eka. Eka. Iya, Mas. Iya. Mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene kene ape nyapa? Kowe lak anu becek lho kowe. Bajune. Kowe lak sithik omonganmu kowe mesti becek. Aku becek karo cah cilik-cilik iki mau. Aku iki karo Pak Yatno iki wis kanca kentel, Mas. Eh, berarti termasuk keluarga umbel. Maksudnya iki kanca plek. Jek lak kanca kentel. Lak plek. Kenal karo Pak Yatno iku wis suwe. Condek mana? Rikala jaman sawono Pak Yatno pas dolan ning gone Mbulu. Nyapa biaya mrenek kuwi? Aku lak buka usaha ning kono to, Mas. Bakulan. Bakulan apa? Bakulan kroto to, Mas. Kroto ki apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk iso apa? Manuk Pak Suyatno. Manuk ocehan tegese. Senengane manuk. Iya, senengane iki ngingu manuk. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe diundang khusus spesial memberikan hiburan khusus keluarga Pak Suyatno. Pak Suyatno luar biasa. Wah, tenan iki ngerti nek percil CS pentas ning kene lembu peteng macet. Nyapa? Mosok gara-gara iki perbaikan jalan. Oh iya iya, ya ngomong-ngomong perbaikan jalan. Nembang ya, Mbak. Nembang. Lah jenenge glegere kaya sampean kuwi munggah panggung mesti takon nyumet diesel. Nyumet diesel. Aku iki kan ya pesinden, ya penyanyi campur sari, Mas. Biasane campur campur telek. Oke, maine ning kandang. Berarti emang iso, iso tenan. Ya iso ta, Mas. Lah aku melu Mas BJ, JB. BJ iki budaya Jawa. JB iki Mas JB sering to? Kowe sering. Iso lah iki mau kan yo nderekne ayahe. Berarti bintang tumo. Tamu. Aku mau kan yo melu ning Lumajang ngono. Terus dobel rene. Dobel rene mlane aku rada telan numpak. Lah ning kono lho maine lho sik jam 09.00 iki sik jam yamene perjalanan. Lah sing usung-usung terop. Walah. Berarti telat awakmu. Yo telat, Mas. Pirang ulang. Ya sangang ulah. Telat itu tuh maksudnya telat meteng rumangsaku kok iso paring hiburan. Ya. Tembang ya, Mas ya. Sembarang. Klasik apa rekreasi? Lah kok terus sing ngenteni bapake sapa? Aku sekedang aku iki kok JP tak kon ngene mari ngene Banyol. Gentenan to? Ya gentenan. Bapake mambengi nang munggah panggung ketopran karo aku. Khusus campur sari ini sama ya, JB JB lah aku kok tak engkau ya dijak kamu ngedang paling gak perahmen JB kok kan main ya udah dijaran lho kok perahmen jaran ini lakonnya apa jadi apa ya paling gak ini anu lakon anu apa ini Bojonegoro apa Bojonegoro ya mas ya mbok dak apa ini Daud sopo Apling Darmo lah ya mau Darmo Dapuk mliwis putih. Dasku keterangin, Mas. Iya, iya. Keterak kipas angin nang jelek iso. Nembang minor, A minor. Kae lho. Oh iya kae lho. Ngene lho, Mas, Mas lho. Alamat. Itu kuwi, Mas. Anu ning anu lho. Lho lho. Cecilo-cilo, muka marang sedulur, muka gawe bocah. Mengapa
dudu kuwi ya ampun lo wancak neng kok jagalah istri bisa menang ora enggak bisa pertemuan dudu kuwi baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya kata kata coba tabu termasuk iki manten sungguh senangnya pengantin baru sing soro tukang son asik pakwop piye kok jenenge manten anyar iki ya kuwi lagune sing arame yo kuwi manten iki mbok janda apa anu pantun janda kok pantun janda iya A poke A minor liane A minor ndak ana ya wis poke nada dasar A minor kuda yang mana kudanya kuda yang mana kudanya mana mana kudanya coba bolak balik kuda yang mana yang kau sukai kuda yang putih berambut pirang janda mana yang kau cintai janda yang putih hey. Berambut bisa bergoyang asik eneng kelopo cacae limo dipecah siji Pak Suyarno muka panjang Yosua akeh rezeki eneng bantal di atas kasur sambil makan ikannya pati hey. Mas Fahrizal panjanglah umur semoga Mbak Eka sehat lahir batin oh ya gak apa-apa gitu mangan tumo ayo pura nek liyane to mangan sego, mangan boto. Aduh, ratuan sego. Enak sego, enak jajan. Mangan sego. Kue apa yang ada sobo? Pak Yatno. Wah, aku besok. Ibu Srini. Ibu Srini. Ayo mangan apa? Mangan pari. Yora kena dipangan gatel kok. Pari itu gadok kue. Roti. Ayo kenal. Tuku roti. Neng Indomaret. Neng Indomaret. Kocone ombo. Ibu Srini. Kato erapet. Kowe gede kancane. Ganti. Ya. Mangan roti. Ning ngarep papan. Ya. Ada papan. Ning dhuwur ketan. Ibu Srini yang dermawan. Saya tunggu
saya tunggu mana sawera. jangan mlebu dulu, jangan metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Tereret mlebu terus metu, nek wis mlebu aja metu. Tereret nek mlebu metu anuku dadi lindu. Ya ampun, ya ampun, bater. Bat